saking pendul harga rejo rasu tresno wiwit lalu mugi paripurna ne wonten katrawuh
Mundur dulu, mundur cantik. Ya, atur posisi. Kuntul cari pengaku kebaca kari siji. Tulo cari nak cari catulo cari. Kuntul cari pengaku kebaca kari siji. Tulo cari nak cari catulo cari. Kuntul cari pengaku kebaca kari siji.
samangge aku enake nonton jatinan rame-rame janjikan setia membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya ingin dan harapkan. Ngapusi Suka duka bersama seiring sejalan seirama tahan uji dan derita
iki piye iki? Iki piye iki arep piye? Piye to iki? Arep sekolah. Arep sekolah ngono. Hei, iki sini tasnya apa? Tasnya apa sini? Delok. Delok. Sik ini tak titipke gini. Wis penitipan jasa aku 50.000. Sikit tetep laker motor nek iki. Iso kandhani kok Mas. Mulane tak amankan dhisik. Diamankan dulu. Heeh. Ayo. Oh latihan. Kuwi iki sing gaweane jempolak jempale kok ya Mak piye to? Kok sik pemanasan sik, pemanasan sik. Stretching, Pemanasan stretching. sik ayo. Stretching dulu. Ah, piye bayoke? Sudah. Ya sudah. Biasane kan. Okongi. Ya. Lah. Mangga. Iya. Ayo Mbak Titi. Ayo Mbak Tata. Ayo. Yo. Jos. Ya, Mbak Tata konsentrasi. Awas, nguas gitu. Sapulah-pulahmu Mbak Tata. Wis sembarang wis sembarang. Sepi. Wis ya. Sik mending ambegan dhisik, ambegane sengkil lho. Ambegan sik. Aduh. Ono rapopo Mbak? Ropo panas. Ya. Yo. Yo, Tata Angelina. Jos. Sampai basah otak jos ya kosek Mas kosek kita era tak momet iki ya Mas. Piye Mbak Tata? Kroso to Mbak nek saiki wis 37 tahun lah. Kroso to Mbak? Ora seru-seru. Kroso to Mbak? Mula. Alhamdulillah. Oh lah koyone can mergo iki ku kok ya lek ora iso obah itu. Ayo ndak tak nggo rolado barang ning kono ya nyapa ngono lho Mbak. Aduh, sik. Ditepangake sik Mbak. Injih. Tak ambekan sik ya. Ambekan sik. Jane lak tenan. Nah, Mbak Ayu iki. nafas tua tenan nek iki koyone. Jan Mbak Ayu iki jane lak tenan saiki wis jan jope akeh tenan. Alhamdulillah, mboten mergo lek elok Mas. Piye? Mergo butuh. Mergo lek kowe karo ngomong tak ubek bae ket mangki lho. Sik, piye? Alah. Injih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih. Pun sami ngantuk Pak De, Bude?
Katose kok sampun. Hah? Sampun? Dereng dulu kae. Oh alah, injih alhamdulillah. Pinanggih malih kalian kanca-kanca kuda kencana saking Pendul Argarejo. Wonten ing adicara menapa Mas Kindi? Menika tasyukuran pernikahan. Tasyukuran pernikahan. Haro-haro dadak buka pamflet. Kok ngene iki kok jare sinden kondang Nes Dan. Acarane apa sik penting mangkat bayaran. Nova. Kusek ketemu di statusnya Mbak Nova. Oh, angel. Weddingnya dari Kak Ria dan juga Kak Ardi. Injih, sampun ndongaaken pinanganten. Nggih, sampun alhamdulillah. Sampeyan sing dereng. Kula sik dereng. Nggih. Aku ndongake awakku dhewe wimbuh kok. Injih, nderek ndedonga kagem pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang bagya mulya. Amin. Sehat selalu, amin. Berkah barokah untuk kehidupannya dan selalu diberkati Tuhan. Amin. Amin, amin. Nggih, iki aku mau kon kenalan, Mas. Kon kenalan. Nggih. Kae sijine kae. Kae to, kae engko sithik nek kae ngono. Aku ngerti kae saya tuwa saka aku dadi ben mempersiapkan diri dulu. Apa Mbak? Luwih apa Mbak? Luwih tuwa. Oh, apa? Oh iya. Ambekan sik ya, teh ya. Injih, nderek nepangaken. Pun sami tepang dereng Pak Bu. Sampun dereng. Dereng. Bener kok yo aku yo lagi pisane iki ndene kok Mas. Oh, tak kira nek wis do kenal jenengan. Nggih, nderek nepangaken kawula Mbak Pon. Mbak Pon. Tenan ora? Lek sampean ngertine aku jenenge sapa? Inta Cahya Daivanada. Ngawur. Nggih, kawula sowan kalian Mbak Tete caos panglipur menika wonten ing adicara syukuran pernikahan. Nggih. Saderengipun pun lajengaken sumangga Mbak Tete solah sik Mbak. Mengko ge awake dhewe gojekan meneh. Wis siap apa urung? Wis urung? Siti. Sumangga aja. Monggo. Dados, monggo dados. Piye? Mbak Stefani Putri Ningrum. Gimana Mbak Stefani? Mbak Stefani. Gimana Mbak Stefani? Piye Mbak? Piye? Lagi krasa to Mbak? Lagi krasa. Kandhani aku wis mau ngomong to. Bocah iki saya tuwa saka aku. Dadi mau tak kon nambakan sike. Piye kira-kira aman apa ora? Wonten ambulan mboten nggih Pak nggih? Katose kok mboten. Oh satu. Iki sembarangan. Aduh ya. Wis mbangane kowe mengkes-mingkes ning kene. Saiki caos panglipur wae Mbak Tete. Menika aku oleh nyanyi ra Mas? Oleh. Ora MBG aku wis madang. Injih, Mbak Tete ngersakaken lagu. Apa? Toh. Dijak omongan kae Senin Kemis ambekane ndekno kok ngejak ganong kayak sing tuwa-tuwa kene kok awet. Injih, aku arek nyanyi ning dikancani tuan rumah oleh ora Mbak? Oleh Mbak. Oleh. Iki ana acara nganu barang iki ulang tahun
Oh, injih. Adike mantan jare. Oh, ngoten. Mbak Nurul sumangga pinarak wonten ing arena pentas. Aku tak pengen nyanyi ning dikancani Mbak Nurul. Mbak Nurul mangkat orang Mbak Nurul? Kok mangkat ora kek sembarangan iki. Ingkang Hamengku Gati kok ya mangkat ora. Sumangga panggilan Mbak Nurul. Injih. Ayo, Co. Oh, ini. Mbak Nurul. Injih. Oh, alah ya Allah sadar. Adek. Walah. Mbak. Oh, nganu Pak. Bu mau nyantol, Bu. Wah, wes Jan. Oh, jodoh. Iki rada angel iki. Jodoh iki, Bu. Saged. Kok ya dramane enek wae lho Jan. Oh, nganu kalih sinten? Mbak mantan. Mbak manten, Mas manten sumangga. Mas Adi kalih Mbak. Punten jero. Lagi isek sore lho. Isek sore lho saiki. Nang jero. Injih, sumangga Mbak manten, Mas manten kasuwun pinarak wonten ing arena pentas. Gameli cah. Teng tong teng. Oke. Hop. Wes tekan mantene jebule. Pripun, Bu? Sumangga Mas manten, Mbak manten, Jan. Menik-menik ya Mbak Tete. Heeh, kaya aku. Kaya sapa? Sembarangan. Lah ya luwih menik aku gak lho. Oh, kaya zamanku mbiyen. Injih, setunggal lagu spesial kagem Mbak Nurul. Mas sinten Mas Ardi. Adi. Oh, injih. Dene lagu apa, Bu? Mbak Pon. Spesial langsung satu lagu untuk satu acara. Tak syukuran kalian ulang tahun adik ingkang Hamengku Gati sumangga. Ya ampun pada umurku Mbak Tete. Tambahi piro? Ya sithik ra apa-apa injih. Semoga panjang umur sehat selalu, amin. Tambah pinter, sekolahnya lancar. Kelas berapa, Dek? Kelas 3. Alhamdulillah injih. Metu kebule. Metu kebule. Tiup lilin yo saya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga.
untuk kedua mempelai. Amin ya robbal alamin. Ijab kabulnya hari oh baru tadi. Berarti dong apa toh Mbak? Bariki mengko gek dok. Neng jero sik ra apa-apa. Iki mau dhewe ganggu lho Mbak. Semoga Mbak Mas Manten bisa kembali duduk. Nah, Mbak Tete ayo awake dhewe wayahe. Sebentar, ini enten napa? Permintaan dari Ibu ada apa Bu ini? Hadiah. Door prize. Door prize. Jadi untuk anak-anak nggih Bu, nggih balita dua anak boleh maju. Balita. Tole-tole, enak-enak boleh. Balita ki bawah 5 tahun kok ya bawah Nanti 50 tahun. Maju dua anak terus Boleh? beri pertanyaan. Iya. 2 anak boleh maju ke depan ya. Adik iki mau anak-anak Bu. Angsal ada door prize. Lah kayak wis gede kayak bisa. nggih. 2 anak boleh maju ke depan ada door prize. Dua anak anu dulu, pertanyaannya dulu ya. Pertanyaannya dulu, siapa yang tahu nama panjangnya Mbak Nurul? Yang tahu langsung maju aja. Yang tahu langsung maju yo. Ada hadiah hiburan untuk 2 anak ya Mbak Tete ya. Ya, ada hadiahnya apa Bu? Ayo Cok, masa sampe ini gak enek sik weruh Cok. Oh, hadiahnya buat tumbas jajan loh. Ini Wah lumayan. iya. Lumayan. Itu ada adik yang di belakang. Sopo Mbak Tete? Kowe ke bawah 5 tahun kok yo wis. Ya, ada 1 anak sudah. 1 lagi boleh dong? 1 Bu, mengko pertanyaan nih gimana? Wis ana loro, wis rasa protes. Terus ini beda ya, pertanyaannya beda. Iya. Yang itu dulu, yang ini nama dulu. panjangnya Mbak Nurul. Adik dengan siapa? Adik siapa ini namanya? Zahra. Dek Zahra. Kenal dengan Mbak Nurul? Tahu nama panjangnya? Nurul Mukaromah. Bener Ibu? Betul? Dek Zahra, semoga salim dulu memberi selamat ulang tahun untuk Mbak Nurul. Ada hadiah hiburan. Alhamdulillah. Lumayan amplop. Lumayan nih amplop awake dhewe kira-kira. Kok nggak bakso ya nak? Terus yang masih saudara. Oh, ayo ora apa-apa, tidak ada pengecualian ini tadi. Nah, ini yang satu lagi. Yang satu lagi, boleh kita kenalan dulu adik sini namanya siapa, Dek? Caca. Dek Caca. Aduh kayak aku ya. Dek Pon. Iya. Pertanyaannya Mbak Tete semoga. Ini sekarang. Oke, masih sama pertanyaannya ternyata. Masih sama. Nama panjangnya Mbak Nurul sinten? Salah satu Nurul Hidayah. Salah satu Nurul Hidayah. Bu, jeneng iki can salah satu. Salah satu Nurul Hidayah, memang gitu. Iki saja, iki sik bingung sapa ya, San? Oh, salah satun. Salah satu. Salah satu Nurul Hidayah. Oh, pintar. Kayaknya- Pas lengkap banget. Lengkap. Alhamdulillah. Alhamdulillah, diterima Selamat ya. Semoga bermanfaat. Mbak Zahra tadi juga hadiahnya untuk Mengko ditabung. jajake ya. Ditabung kok dijajakke kepiye walah. Awak dhewe engko beda meneh. Ya, Mbak, terima kasih Mbak siapa nih? Mbak Caca, ya terima Mbak kasih Mbak Caca, Caca. terima kasih. Duduk lagi. Boleh kembali lagi. Bisa, enggak kecer. Bisa. Oke. Terima kasih Kok Ibu. ditinggal? Iki Mbak hilang. Ide, matur nuwun adik-adik sudah berani tampil ke depan. Masih ada waktu, Mas? Masih Hah? kan? Nyanyi? Oh ngono, tetap ditagih ya? Masih. Khusus buat Mbak Tata sampai dengan jam 3 pagi Mbak Tata. Iki janjane jadwalku ngopo? 5 menit, oke. 5 menit, 5 minutes. Nyanyi boleh Bu, Pak? Boleh. Angsal? Oke, nek mau adik-adik maju mendapatkan hadiah hiburan. Sekarang satu orang, satu orang. Kalau tadi maju dapat hadiah, yang sekarang maju gelem nyawer nyanyi ro aku sopo. Ayo. Siapa yang Biasanya nek nyanyi maju disawer toh, nek iki tak kok nyawer. nyawer? Yuk, siapa yang Mungkin ada satu. Sik. Sik. Ki kono kae ra apa-apa, ana base putri dadi aku wani. Oh iya. Sik endi ya mau lah kok ndelik malahan. Juragane bakso. Monggo, Mas juragan bakso monggo. Gusti, engko sik. Ha kok salto piye to iki mau ki janjine dhewe ki nyanyi bareng kok dadi salto. Salto sik.
Orang nyanyi sik kene Mas Juni. Maju sik Mas Juni. Sapa Mbak? Mas Juni. Mas Juni rene. Heeh, sumangga Mas Juni, can njaluk disepoti, Ca. Mas Juni. Sik dongkleng-dongkleng aja sing apik. Ayo Mas Juni. Mas Juni. Iya, iya. Ayo. Ya. Ya. Alhamdulillah ketekan ganong lanang. Ora iso aku nek takon ganong. Hah? Lah iki mau ki tak kon ganong lho. Wis Oh, nyanyi belum. wae. Hah? Nyanyi wae. Nyanyi, Pak. Lah kok nyanyi ayo duet. Iki jumbo romantis. Iki juragane bakso iki. Alhamdulillah. Rasa didudoke le 20.000. Mboten napa-napa niki mengke mlebet riki dadi tambah. Heeh, Mbak Suli mohon izin. Heeh, iki engko aku njaluk videone. Iki jumbo romantane Mbak Tata. Jumbo, Agek nggih ke lagune apa? Kasmaran. Oh, Kasmaran, lagunya Mas. Kasmaran boleh. Injih, ayo cekat kancane ceket iki engko pok men tak kon ngancani ganong bareng Yon. Ora iso. Rada maju Mas Juni, ngelingi awake dhewe iki cendhek-cendhek. Iki kebak kamera ya Mbak Tata. Ora apa-apa, aman. A1 ning kene kabeh kok. Lame di Mas Indi. Ayo Mas Abi. Injih, satu nomor tembang permintaan juga dari kakak yang ada di sana, tetap ditagih. Sumangga, Cok. Ada Tata Angelina. Ada Mas Juni Purwanto. Kudo kencana. Asik. Tata nih bos. Segajar. Ayo yo, ayo. Ser. He. Oh, Ayo Mas, ayo. Opo pancen aku kasmaran di ora doyan mangan opo maneh dolan Bareng tek rong porsi padahal. pengen ku ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono atimu Mas, yen ngono ra beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan dirimu, doang bagus tambah nono rasa kangenku. Rada maju dene. He ahe, he ahe, he ahe. Ser. Ho. Kasmaran Agawe ati tratapan. kasmaran Solae koyo wong edian. kasmaran Lungguh jejer kadya mantenan muga-muga iso dadi kasunyata kuda kencana. Oh, he ahe, he ahe. Mamanya boleh joget bareng yo. He ahe ah, he ahe ah. So, he ahe so. Ser. Gak enak sih digandrung kok men gandrung kabeh. salam dirubungi. Ada Mas Juni. Opo aku iki kasmaran di He ah, ay ay ay. ora doyan mangan opo maneh dolan pengen ku ketemu dirimu seorang Asik. duh wong ayu tambah nono rasa kangenku. Apa
kasmaran Solahe koyok Mas Juni edan kasmaran lungguh jejer kagyo mantenan muga-muga iso dadi kasunyatan muga-muga iso dadi kasunyatan Mbak Tata. Dalem Mas Juni sampun ora wani tanduk hah? Tenan iki? pun saking Oh alah ya jebulane ya kuwi mau padha nafas tua. Matur suwun Mas Juni sampun kersane wiji. Luar biasa. Nyuwun keplokipun kagem Mas Juni. Mas Juni istimewa. Iya. Wis Mbak tak balekno Mbak, ora tak gobali. Injih, pun lajengaken sumangga kanca-kanca langsung mawon jogetan malih. Oh, piye Mbak? Wes Pak. Oh, solah sik yo. Solah dulu. Mangga Mas Abi. So
biasa Mbak Tari. Tadi Mbak Tete, Mbak Tata yo Mbak elok Tata tenan. ya. Matur nuwun sangat, matur nuwun. Terima sangat. kasih sekali. Kita arep lanjut ke job meneh kita Pindah masih Pindah Mas. dong. Nggih. Panjenengan saking Mas Ardi. Ji, menika Lagu nyuwun nih, tembang Mam. napa Mas? Apa iki, Mam? Katresnan sejati. Katresnan sejati. Ji. Hai. Napa? Oke. Sikap. Oh ya, sikap ya Sikap, Mas Adi. Adi ya. Oke. Kagem sinten? Mbak Estri Kurnia. Waduh duh. Jalu apa? Asai. Lagune ndi wonge teng ora? Delok ora? Ndi wonge? Ora dhuwur. Wes diucapke Mas. Sikap. Aku masih selalu mencintai. Aduh. Kuwi engko dijawab lho Bi. I love you too ngono. Asik. Sikap. Ora apa sih iki? Mas Gabul badannya karo Mas. Doang. Monggo Mas Kabul badannya kar. Oke. Oh ya kudu. Kudu. Niki nyekar nyanyi apa nyekar ten makam Mas. Tenake sing tenan ayo. Kosek ta. Iya, langsung ya diparingi mic nika gila. Apa? Monggo. Lek Gambul mau nyanyi apa Lek Gambul? Alah, njuk digantung-gantung ke ngono kuwi gak aku. Biasa wae, biasa. Oke, si kepriyen, Mbak. Monggo. Kali Mas Gambul. Oke, spesial buat Mas Ari.
Sudah Mas Kindi. Inggih. Pripun Mas? Oke, ditarik-tarik dulu. 3 2 1 kudu kencana. Urip mon satu tertumin tak kang iwo.
katane oleh kesrakati bangsa kita katane oleh kesrakati bangsa kita bantere hoi hati-hati Pak. Saya. Aku dia, aku ndak kleru ya dia. Bejang penggene Pak Kumir gede api iki. Nggih, Mendet sarung tembung. Mas Sapi ganteng apa? Mas Gabung ganteng.
kali megate Allah megate bangkol alung bali yo calake ora bisa ngoceh akan nonotir lande gantung yo bapakne muni ora oleh anake wis wani nopo lore berupa-rupa sapu tangan jatuh di lumpur seorang lupa tidak bisa lupa sebentar di waktu tidur dadah kembangnya hati Mas Gabung. Oh ya, sepira.
Nggih, Mbak Tari menika bapak ingkang angka kalih sampun kapiyarsa. Nggih, Mas. Tumuli samangke bapak ingkang salajengipun. Ya. Ingkang badhe dipun gladi kalih kanca-kanca warok saking Singayuda. Mantap. Nggih.